Nah panjenengan sakit bayangaken betapa hebatnya santrine Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi niku Rasul Ambiya wal Mursalin petuk kali Gusti Allah. Niku lah awak dhewe niki pun boten santrine Kanjeng Nabi, awak dhewe niki meng diulang karena wong sing pangkate niku saking Kanjeng Nabi diarani al-ulama warasatul ambiya. Lah nek zaman Kanjeng Nabi enak, zaman Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi niku wong maca Quran mawon mboten enten. Zaman Rasulullah tidak ada orang baca Quran. Lah kok ra eneng? Lah wong apal. Nek wong apal kan mboten perlu maca. Wong apal ngene iki. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Apal. Lho ra eneng wong maca Quran sampai zaman Kanjeng Nabi niku mboten kepikiran nulis Quran. Quran keleleran zaman Kanjeng Nabi niku. Keleleran teng balung. Keleleran teng balung, keleleran teng kulit, keleleran teng watu berserak ngoten niku mboten kanggo. Sebab nopo? Apal tur nek kesleo sithik takon Kanjeng Nabi. Enak. Tapi begitu Kanjeng Nabi ra ono, suwe-suwe sing apal mulai ilang, mulai entek. Nggih. Mila terus ana sing nyadari Sayyidina Umar, "Kang ya ditulis ya Quran." Nah nek ra ditulis ku piye? Ora ditulis engko bubar awak dhewe sing buri-buri rakoman Quran. Mula ditulis zaman Sayyidina Umar, walaupun Sayyidina Abu Bakar mboten setuju, tapi dereng kanggo teng zaman Sayyidina Umar. Kanggone teng zaman Sayyidina Utsman lagek kanggo, soalnya wis ado-ado pun mboten apal wisan mula butuh tulisan. Akhirnya kali Sayyidina Utsman disebar Quran niku. Seneng wong-wong terima Quran, tapi sing ora Arab masalah ra iso maca Quran cara Arab, soalnya Quran cara Arab awitane niku meng longkek-longkek kaya cacing kok bulak ruwet ngoten niku. Mila terus akhirnya eneng ulama sing nekat. Nekat nopo? Nambahi wong supaya iso maca Quran. Tambahi nopo? Tambahi titik-titik. Sing nambahi namine Abul Aswad Ad-Du'ali tahun 55 Hijriah lagi diparingi titik-titik. Disebar male wong mboten iso maca Quran mek titik-titik tok. Mula akhire eneng sing nekat ngarokati Quran tahun 150 Hijriah sing maringi kharokat namine Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi gurune Imam Syibawi. Terus wong maca Quran do iso wong eneng harokate, cuman maca Quran ra eneng aturane, ra ngerti aturan maca Quran, mula maca Quran sak geleme. Wong Turki muni Azizun Hakim, ora metu metune Azizun Hakim, ngoten niku. Wong Turki kan mboten iso mateni mim. Tiang Bugis kan muni Abdurrahman mboten dadi, metune Bedu Amang. Tiang Padang kan muni lakan nutuk mboten metu metune lakan nui ngoten niku. Lho mawek mula teng Tebu Ireng enten santri. Santri niku kan maca kali Mbah Hasyim, yo maca Shiratal ladzina an'amta alaihim. Shiratal ladzina an'amta alaihim. Shiratal ladzina an'amta alaihim. Shiratal ladzina an'amta alaihim. Wong ora iso mateni mim wong Bugis niku. Senes diseneni karo Mbah Hasyim. Siratal ladzina an'amta alaihim mingkem siratal ladzina an'amta alaihim. Ngaten niku. Ada niku. Santri Madura dikokon maca. Napa? Fi lauhim mahfud. Fi lauhin. Fi lauhim mahfud. Fi lauhin. Ora wani soalnya santrine Kiai Mahfud. Kiai ini jenenge Kiai Mahfud. Filauhim mahfud, filauhim, filauhim mahfud, filauhim. Terus no, filauhim mas kiai kaji mahfud. Lah karena wong sak donya niki tidak bisa baca dengan betul tata cara yang benar, mila eneng sing penelitian teng Kufah, teng Makkah, teng Madinah, hasil penelitian cara macane niku ditulis diparingi judul At-Tajwid fi Qiraatil Quran tahun 250 Hijriah sing nulis namine Abu Ubay Qasim bin Salam. Tuh. Tajwid niku tahun 250. Bar ngono ana wong maca
apa? Ana wong maca Quran gendeng. Senengane Abdurrahman Al-Mahdi wong ora wong Arab. Maca Quran stres, rawani maca Quran. Maca Quran idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Enak. Gusti Allah nek ngersake napa-napa bim salah bim iso. Lha kok ayat sijine niku huwallazi khalaqas samawati wal ardo fi sitati ayamin. Bar kun fayakun no sitati ayamin 6 dino piye? Bar innallaha ala kulli syai'in qadir kok innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Iki piye? Stres tak kirim surat nang Imam Syafi'i. Syekh tulungono aku. Aku maca Quran stres wong aku ra wong Arab. Nah sebab apa jelaske? Oh ngono. Nek iku muhkamat Kang, iku mutasyabihat goleki takwil. Kono ra eneng goleki ning sunah ya, sunah iki ning fi'liyah, qauliyah, takririyah. Kono ra eneng goleki nganggo ijma. Ijma iki apa but goleki kias, kias iki butuh ijma. Ijma iki kudu didasarke nganggo asas tasyri', maqasid syar'iyyah, usul fiqh engko lak dadi fikih. Jelasne kabeh kali Imam Syafi'i, Abdurrahman Al-Mahdi gubernur Asia Tengah, akhire faham. Matur nuwun Syekh niki enten duit, nggih pun sak kadare mawon, matur nuwun sanget. Jasa penjenengan niki kalau gak ada duit mang damel. Akhirnya kali Imam Syafi'i kongkonan santri ini jenengane kues, wes iki duit kok Abdurrahman Al-Mahdi iki manfaatno nggo nglumpukke surat-suratku sing wingi susunan dadi kitab. Begitu disusun dados kitab diparingi judul Ar-Risalah, artine surat. Lho, prosese dawa kaya ngoten niku, ora kok langsung bim salah bim. Terus lagi kepikiran lah nek hadis iki nek sunah iki piye leng nglumpukke tahun 300 lagi kepikiran nglumpukke sunah. Akhirnya kare Umal bin Abdul Aziz anggere wong diceluk diundangi Kang piyayo goleki sunah cek ora ilang. Akhirnya wong takoni sampean biyen krungu apa kok Kanjeng Nabi? Aku krungu ngene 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 Kanjeng Nabi ngongkon. Oh ya wis sumpah sumpah terus ditulis amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada Kanjeng Nabi ngongkon nge ngene la sampean dicegah nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkada nek sampean aku weruh aku bareng Kanjeng Nabi nglakoni ngene kunna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naf'alu kadza nek sampean aku weruh tok raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kadza nang sampean krungu tok sami tu qala lho niku lho mulo hadis niku lakek terbukukan. Lho niku Rasulullah betapa pancarannya Rasulullah terhadap para sahabat mampu membuka basyirahe para sahabat. Wong maca selawat marhaban ya nurul aini ora eneng zaman Kanjeng Nabi. Lah napa? Lah wong isih urip nek kangen garek mara tok. Assalamualaikum ya Allah. Sahabat sauban niku nek kangen karo Kanjeng Nabi kuru medun 3 kilo. Nek pengen lemu moro malih teng Kanjeng. Assalamualaikum ya Rasulullah. Cep ngoten niku enak zaman Kanjeng Nabi. Mula basiroe para sahabat padang. Sing dablek-dablek niku ora wani njaluk ngapura Allah dhewe ora wani. Wong ora kenal Gusti Allah. Wong nakal-nakal niku. Mula Kanjeng Nabi kula ajeng njaluk ngapura Gusti Allah ora wani wong kula ora kenal. Saya kenal kan penjenengan. Nah, mbok penjenengan nyuwunke ngapura kula. Pun ta Kanjeng Nabi ya. Amula wong-wong dablek-dablek niku teko teng Kanjeng Nabi nyuwun jalukke ngapura. Mula medun ayat walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka falyastaghfirullah falyastaghfirullahumur rasulah la wajadullaha tawwabar rahima. Wong sing dablek-dablek teko neng Kanjeng Nabi jalukke ngapura neng Allah, mula tiyakti di ngapura kali Gusti Allah. Tapi begitu Kanjeng Nabi ora eneng, ya tetep ngeyel wong niku teko. Lah Kanjeng Nabi jenengan kok pun mati Kanjeng Nabi. Padahal kula niki ajeng nyuwunke dijalukke ngapura teng Allah. Nggih pun Kanjeng Nabi, jenengan teng kuburan tapi ayat niku lak dereng dibuset to nggih Kanjeng Nabi. Ayat niku lak tesih berlaku, mang jalukke ngapura keng mriko. Terus lunga. Nah, kiai-kiai sing neng sanding makam niku guyu. Ki wong gendeng wong Kanjeng Nabi wis sedo kok dijaluki ngapura. Piye to iki? Akhire terus ngoten niku. Keturon, wong-wong sing guyu niki keturon. Begitu keturon ngipi digugah Kanjeng Nabi, "Hei, aja guyu, wong mau golek ana, tekan ngendi kono kandhani? Mau wis tak jalukke ngapura, wis di ngapura Gusti Allah." Lho, enake zaman Kanjeng Nabi niku. Ora eneng enak ke sapa zaman Kanjeng Nabi. Ya Allah, Kanjeng Nabi niku ngerti kabeh santrine. Sing kelas Sayyidina Ali dididik lengkap cara Quran wong akale tekan. Sampai sholat mawon terserah kali nek iso khusyuk engko milih serbanku sing ijo sing kuning apa sing abang langsung Allahu Akbar
sing ijo jeneng Nabi arah khusyuk kowe ketara bar salat langsung eling ijo baleni nggih. Sampai akhirnya iso dipanah sikile niki ra apa-apa dicabut ra krasa. Akhirnya Kanjeng Nabi ngimami Sayyidina Ali ning ngarep Allahu Akbar. Makmum sing pinter-pinter anteng padha-padha basirae buka. Nah sing mburi Allahu Akbar. Gusti Allah ketok ora kang ndi to? Ora. Mila terus Gusti Allah ngrukhsah wong sing model ngoten niku diparingi dasar saking hadis sing sadida bayati siapi wasadida sawat za'ri niku lho malaikat medun sing nakoke mahwal iman antum minabilahi wa malaikati wa kutubi wa rasuli wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri minallahi ta'ala sadaqta mahwal islam antasyhadu an la ilaha illallah anna muhammadur rasulullah tuqimus salata wa tu'tiz zakat wa tasum ramadhana wa tahujjal baita man istata'a ila sabila sadaqta mahwal ihsan anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka ngibadah sira kaya sira delok Gusti Allah nek sira ora delok Gusti Allah yakin Gusti Allah delok ki sira oh lah nek ngoten mawon nggih saged jeneng Nabi akhire Allah Akbar jauh bakang didelok Gusti Allah akhire kan nandeng sing kaya ngoten niku dikeki keringanan akhire wong kono sapa do iso salat ngoten lho coba nek kudu khusyuk kabeh bongko sampean ra iso salat dene niku indahnya di zaman Rasulullah. Eneng santrine Kanjeng Nabi niku Masya Allah ngaji ra iso, maca Quran ra iso, apa-apa ra iso, isone meng ya Karim tok. Sakecap niku mangan Kang ya Karim. Ngising Kang ya Karim. Lah wong isone ya Karim tok, budal haji, tawaf. Tawafe niku ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Ngoten niku. Kanjeng Nabi diwaduli sahabat, ya Rasulullah eneng aliran sesat. Nah sesat piye mosok ana wong tawaf kok muni ya Karim tok. Sik tak tilikane. Tiliki kali Kanjeng Nabi enten tenan. Kanjeng Nabi suwe-suwe ngetutno karo nirokke. Kanjeng Nabi nirokke mburine ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Tiang niku nesu ngamuk Kanjeng Nabi dibanteng karo diduding kowe ngece aku ya. Ngenyek aku ya Karim, ya Karim. Tak kandakno karo kekasihku kowe. Lah kekasihmu sapa? Muhammad. Ra ngerti dibantengi Kanjeng Nabi. Jenengan iso mbayangaken betapa indahnya kehidupan di zaman Rasulullah. Kanjeng Nabi nangis sampai aras niku guncang. Jibril tilikane niku, napa Muhammad nangis? Lho, akhire medun. Ya Rasulullah Muhammad, lapo sampe nangis dibanting wong? Ora, aku nangis dudu perkara dibanting, tapi atiku terenyuh, terharu sebab ana umatku sing senenge pol karo aku padahal durung tau weruh. Lho niku lho, padahal durung tau weruh. Lha niku, niku anu niku Rasulullah akhirnya jeng Nabi apa malaikat Jibril takut dia ngono ngaku oh akhirnya jeng Nabi ngaku yo aku iki Muhammad Kang ah jenengan Rasulullah Muhammad niku iya nangis kerakut-kerakut jaluk ngapura jeng Nabi wong iso kula mek ya Karim tok nggih mbok sesuk kula niku dijak teng swarga wong nek kula ngaji ora iso napa-napa ora iso isone mek ya Karim tok mbok kula dijak teng swarga akhirnya kalian ya ya kowe sesuk tak jak ning swarga wong iso mumek ya Karim tok. Matur nuwun jeneng Nabi, matur nuwun. Lah ngoten niku seweneng tiyang niku. Malaikat Jibril ngerti ngoten niku, aja seneng sik. Senajan kowe dijak Rasul Muhammad sesuk nang swarga, ning dosamu tetep tak itung. Loh, apa dosaku mbok itung? Itungen. Nek dosaku mbok itung Gusti Allah tak jak itung-itungan. Nek kok Gusti Allah baca hitung-hitungan sak pira gedene dosaku tak hitung karo sak pira gedene pengampunane Gusti Allah. Nek Gusti Allah Maha Pengampun, ra mungkin ngene wae kok diitung. Nek ngene diitung rasa nganggo gelar Maha Pengampun. Wong Maha Pengampun kok ngene wae diitung. Panjeneng Nabi tambah nangis lah ya iki ning ya Karim tak kira goblok kok ya pinter jarene. Maka kehidupan di zaman Rasulullah itu indah, indah ora tau ono masalah. Kanjeng Nabi agak mulang ngaji, ngerti-ngerti eneng sengking lawang masjid bengok-bengok. Muat, Muhammad, Muat. Ya Allah, sahabat liyane niku ngamuk. Wong nyeluk Kanjeng Nabi Muhammad kan ra oleh. Wong la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'dakum. Aja nyeluk nabiku kaya kowe nyeluk ing antaraning sira kabeh. Mula do muni ya Habiballah, ya Syafi'allah, ya Rasulullah. Lah kok eneng niku. Muat. Muhammad, nah sahabat liyane tak tapuk cangkeme jarene ngoten. Tapi Kanjeng Nabi ngerti ngoten niku wis jarno-jarno paling cah desa rung dong. Kon mlebu, akhirnya mlebu. Begitu mlebu niku, Mat, aku kudu nguyuh, Mat. Ayo nguyuh sik. Ternyata mboten golek toilet ning sak kalteng ngriku nguyuh ning jero masjid. Sayidina Umar niku langsung nyabut pedang ajeng diketok gulune wong niku. Kale Kanjeng Nabi, Umar aja coba pateni wong niku.
ngono-ngono ya santriku, ngono-ngono umatku. Neng gon kampunge ngono adate pancen ling uyuh sak gon-gon. Eneng wit gedang ya diuyui, eneng kalenan diuyui, eneng bantrek ya diuyui. Wong iku adate neng ngono-ngono iku. Ngono-ngono ya santriku, ning kuwi santri wono sapa? Loh, maka tidak ada masalah di zaman Rasulullah, indahnya luar biasa. Wong nglumpukke Quran ra kepikiran napa-napa niku lho. Lho niku mula sahabate Kanjeng Nabi basirae buka kabeh, wong dibimbing langsung kali Rasulullah. Jare Rasulullah dikandani kali Allah, ya Muhammad fattabi' Qur'anah wa ana bayanah. Meloo macanane Jibril, aku sing bagian duduhke saking Kanjeng Nabi medune ana qari wa anta sami' wallahul hadi. Aku ki sing maca, muridku do ngrungokno ning sing bagian duduhke Gusti Allah. Lah Kanjeng Nabi sing juluk Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, mulo santrine kabeh entuk hidayah basirae padang. Padang mula para sahabat niku nek dikir ngeten iki tok. Pun usul teng Gusti Allah. Nah saiki wong santrine kiai, santri kula, santrine Kiai Yuti greleng gaya. Ayo nyontok Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi ki le dikir para sahabat iku le dikir meneng, mula awak dhewe aja nyontok kiai. Kiai nek dikir bengak-bengok ki bid'ah. Ayo dikir meneng kaya para sahabat. Lah berhubung awak dhewe nyonto meneng ngene turu. Nggih mboten? Turu. Ya Allah, mula wong sakniki niki kathah sing konslet niku perkara niku. Kan rame seniki niki. Bid'ah. Apa e bid'ah? Saanane niku bid'ah. Ana apa bid'ah? Apa-apa bid'ah? Kelingan manuk kula niku nek ana wong titik-titik bid'ah niku. Kula niku duwe manuk. Kula ulangi assalamualaikum. Suwe-suwe iso manuk niku assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum manuk beo niku. Eneng wong liwat assalamualaikum. Eneng wong liwat meneh assalamualaikum. Wah pinter manukku. Angger ana wong liwat iso assalamualaikum. Tapi suwe-suwe niku ngawur, tak glundungi bal assalamualaikum. Tak uncali gedang assalamualaikum. Ana wit rubuh assalamualaikum. Oh, manukku iki wong isone ge assalamualaikum ra iso bedake apa-apa, pokoke anggere barang moro assalamualaikum. Kucing lewat assalamualaikum. Lah sakniki niki nak kata sing ngoten niku nggih. Apa-apa piye wong isone gek niku dijarno mawon. Soalnya keliru bangun manhajnya salah, langsung madak noawak ngilangi asal usul koyok Kanjeng Nabi sing diulangimu, gak iki diketok dihilangi karena saking kemenyeke wong, langsung nyuntuh sahabat cuntuan, le sahabat nih gue, saking padangnya hati ini, bukan masjid, keng pasar, sholli fardhu, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Arrahmanirrahim. Niki atine wusul teng Gusti Allah. Lah sak niki dicontoh eneng SMS Allahu Akbar. Lemula wong-wong ngoten niku nek salat kan aneh. Tapi berhubung dudu sahabat sing salat, pojok meneh kok ngene-ngene. Wis direwangi Allah. Kebal. Nek kau pasar, iling pasar, pasare. Nek keng sawah, iling sawah, sawah. Ngaten lho. Mula sebabnya boten dibuka basyirae kaya para sahabat. Mula sani kini konslet patah sing konslet. Ngaten lho. Niku tok mawon urusane. Gayane keduwuran. Allah. Mula doran duwe akhlak kong sani kini ku gara-gara gaya ini nanti akhlak. Contohnya mboten duwe akhlak. Wis ngerti tanggane niku mripate rung iso dijak salat. Mripate tanggane niku lak mripate awak dhewe niku lak mripat aneh ta ngene dijak sembayang niku. Usallim Allah akbar. Inna sholati wa salam. Ya ya mamat takbir. Niku kaya khusyuk-khusyuk oh, tapi nek wis melek ngene mripate kan domo salat nggih. Jam 3. Sarunge anyar.
kupinge ya moting ting ting bakul bakso liwat. Allah aku gabahku kudanan. Kita ini kan orang yang sangat sulit membawa jasad ini untuk menghadap Gusti Allah. Diimami bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada alladzi akhrajal mar'a. Niku napa pikirane? Suwene ngene. Nek krungu inna baina kal kautsar wa sholli li rabbika wanhar inna sya'naka wala batar. Top. Lha kelas e awak dhewe ngoten niku lho, ngoten niku eneng sing gaya sembayang kaya carane saha. Sahabat jare langsung. Assalam. Allah. Akbar. Nah sing sebelahe kan langsung diganggu mripate. Nyetop apa iki jan? Napa male digrayangi sikile ngene niki sampe mekengkeng-mekengkeng ngoten niku lho ya Allah niki lho. Niki wong rusuh. Karena itu tadi kesalahan manhaj teng riku niku lho. Salah teng riku niku. Sahabat niku muni la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wong sing muni sahabat santrine Kanjeng Nabi eneng pedang tekan gulu mboten obah blas. Pateni atenono Gusti Allah kuatanku. Wong 300 ngadepi wong 1000 tatas. Awak dhewe nyuntul la haulane padha persis la haula. Persis. La haulane padha tapi eneng kresek mencolot awak dhewe kok. Mula aja dawa-dawa, aja ngukure kenemenen, aja kemenyek. Para sahabat krungu bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Trima wong atine alus kok. Diwaca bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Wajilat qulubuhum, atine bergetar. Kene kene wong rombongane dhewe ana wong maca Quran ngono. Sing ngaji cangkeme suwek. Ngoten niku saking lho ra trima. Mula terus akhire Qurane sing dialus. Alus ke bismillahirrahmanirrahim. Nah, lu enak tau ya alus. Wong atine sing atos ya Qurane sing dilembutke. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Qurane dialusno wong atine sing mrongkol lak mene-mene. Lah zaman Kanjeng Nabi wong selawatan, isih sugeng. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum. Lah bareng wis ora ono piye carane? Ayo. Pemene wong Jawa 15 tahun ngantri 35 juta. Carane piye untuk menghadirkan cinta kepada Rasulullah yang wujudnya sudah tidak ada? Sebut-sebutlah namanya. Wong nek parek bojone kangen sosor langsung, saged. Tapi nek ado kan I love you, Dek. Wah, aku kangen tenan sumpah yo mripat mulu dene sampean kulik guyu masyaallah. Lho wong ado. Mengungkapkan cintanya ya seperti itu lah. Apa menawa dhewe petuk ra tahu dolan merana kuburane digedheki. Akhirnya kan ya terus marhaban ya nurul aini marhaban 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 jaddal husaini marhaban marhaban. Ana sing gawa tangan, ana sing gawa gendera marhaban ngene-ngene secara Habib Syekh niku ya carane beda-beda. Tapi ana sing menghantarkan itu karena hatine masih hati Wonosobo biasane krungu dangdut. Mula sing luwe seneng menyampaikan kerinduannya dengan dangdut. Ya Rasulullah salamun alaik dereng dereng. Ya Rabbi asya niwanda roji adubataya ji ratal alami ya wailal judi wal karami ya wailal judi ya wailal judi wal karami. Duhai senangnya pengantin baru. Lagune lak niku ta asline. Nggih. Lho
eneng sing atine niku dereng cocok niku sanget menghantarkan nek Jawa ya kepeksa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika Anglia numpak perahu layar lah ini gitu ya loh. Inilah cara-cara yang ditempuh oleh para ulama untuk mendekatkan orang yang semakin jauh dari Rasulullah dohiran wabatinan. Ini kalau jenengannya bid'ah hasanah. Nek sampean meneng ini kok wis wusul ning Gusti Allah, berarti penjenengan boten butuh thariqah, boten butuh ilmu tauhid, boten butuh jenengane ngene-ngene, boten butuh meneng ngene kita mawon. Cacak nek saged. Jujur, nek iso meneng ini langsung wusul ning Allah, cukup ngene, tapi nek kula boten saged. Kula niku lambene beda, kupinge beda, akhire ndas kula cek ra turu, tak ngene-ngene no. Kuping kula niku budhek mulai akhirnya speakere tak banterno nek kuping cek krungu lho ngoten niku nyacake gampang kok jenengan yakin mboten nek Gusti Allah itu yang menyembuhkan semua penyakit yakin nek ora yakin kafir sampean cacak saiki sirahe ngelu ya Allah sirah kula ngelu ya Allah ya Allah ngelu ya Allah ya Allah ngelu ya Allah sirah kula mari ya Allah mari langsung cling mari berarti sampean wis wusul teng Gusti Allah, lanek ya Allah, mari ya Allah, mari ya Allah, mari ya Allah, kok tambah cenut, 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 ya impun teng warung juga obodrek nak rampung, gih, lan niku sudah menyadari itu loh, ya Allah, sing paling angel niku saat niki loh, karena apa? Lah inilah karena kita ini menyadari bahwa ada sanad yang panjang yang ada pada kita, maka kemudian kita menyadari bahwa di bangsa ini inilah tempat orang Indonesia, orang Jawa ditunjukkan agamane Allah. Dadi awak dhewe niki asli wong Jawa, asli wong Indonesia sing alhamdulillah entuk hidayah Islam. Maka kemudian pesantren yang tumbuh dari cikal bakal munggah-munggah-munggah tekan para wali, dia merasa begitu memiliki bangsanya, mula ora eneng pesantren dadi teroris. Kanjeng Nabi begitu mencintai Makkah karena di situ ada peninggalannya Nabiullah Ibrahim. Awak dhewe begitu mencintai Wonosobo karena di sini terbaring ulama-ulama yang karena beliau-beliau ini kita ditunjukkan kepada Allah, kepada agamane Allah Subhanahu wa ta'ala. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un walakin la yash'urun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Lho niki lho. Makane tidak ada pesantren tadi biang kerok iku ora eneng. Kenapa? Karena begitu faham bahwa sanad-sanad ini enggak bisa ditinggalkan. Lah sing kono napa begitu gampang menghancurkan orang lain? Karena terus melompat akale tugel. Al isnadu minadin diketok mulo njuk mlompat rono njuk kemenyek. Akhire apa? Sing didelok niku zahir, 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 zahir. Ora tau ndelok nek menungso niku eneng urusan mbah batin. Nah, dohire ibadah niku zaman Kanjeng Nabi, batine disambung kali Rasulullah. Begitu Rasulullah mboten nenten, dohire disambung kanthi cerita lewat hadis, lewat Al-Qur'an, batine disambung kanthi sanad, kanthi ilmu jenengane ilmu tasawuf atawen ilmu thariqah. Mula santri niku lengkap, dohir batin gatuk. Mula ora tau ngamuk. Paribasane eneng wong kok ndablek neng dalan niku masyaallah mabuk. Ora eneng kok santri terus muga-muga matri ketabrak truk mboten. Nek ngriko langsung Allahu Akbar bak buk bak buk bak buk. Nek awak dhewe mboten oleh kok ana wong ndablek kok terus weh ndablek muga-muga mati ketabrak truk lho awak dhewe iso muni kaya ngoten niku dohiron. Batine wong awak dhewe ra tau berhubungan karo dheke, ra tau ngenehi mangan, tidak pernah kita melahirkan dia. Lah tapi bagi istrinya, bagi anaknya sing bendina urip karo dheke begitu mencintainya lho. Cinta yang ada di tempat lain jangan kita sia-siakan karena Allah Rahman Rahim, Allah Al-Mudzil, Allah Al-Hadi. Mula ngerti dhewe niku. Pitik munggah masjid,
nek wong ngriko balang langsung wong didelok niku najis. Najis tapi awak dhewe nek pesantren delok di situ ada jamalullah, ada keindahan dari Allah, ada keindahan dari Gusti Allah. Napa keindahane? Lho, kula nek enek pitik munggah masjid, tak enteni kok ora ngising ya. Ngisingo, ngisingo, begitu jerot alhamdulillah. Enggak lah sebab napa? Dengan pitik ngising neng masjid, ilmu kula bab thaharah, bab ngresiki najis kanggo ini rakyat yang pitik yang nguyon yang ngising yang masjid kalian nganggok ke kapan ilmu ini sampean terus ngelatih sabar ini lho ini Masya Allah ada jelali bab niku bahwa Islam ini tuh niku disambung mula kali Kanjeng Nabi disambung dohiran wa batinan lah saya ini sambung dohire batinnya buatan disambung kocelok kenapa kocelok kocelok sami nggih kocelok nggih gemblung napa edan lah iki edan wis mboten mawon mboten angel dede bom dede digebuki dede napa dia lupa bahwa butuh perasaan-perasaan ilmu yang sangat panjang lho nek kabeh nyontoh sahabat ora tahu kurban sapi niku ora eneng sahabat niku kurbane unta monggo sareng-sareng impor unta dibeli teng mriki. Kanjeng Nabi niku mboten tahu zakat fitrah kok ngangge beras niku mboten tahu wong teng riko niku kurma. Ayo golek impor kurma utawa tuku sik nang Indomaret ngoten niku damel zakat. Lha ya Allah, kadang niku lho niki hari ini banyak sekali konslet-konslet niku perkara niku. Maka mereka tidak pernah memiliki bangsanya, ngebom kantor polisi ya saenake, ngebom nopo saenake. Karena lupa bahwa ada sejarah panjang bahwa masuknya akidah melalui perjuangan-perjuangan. Lali nek Gusti Allah niku ngendikake, napa ngendikane Allah? Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irja'i ila rabbiki radhiyatan mardhiyah fadkhuli fi ibadi. Fadkhuli fi ibadi sik. Ake fadkhuli jannati. Ora langsung fadkhuli jannati, ora lek fadkhuli ibadi. Niki lho sanad niki ya Allah. Nah, karena kita ini generasi yang akan penyambung nggih, nyambung tok, mula awak dhewe dihubungkan dengan masa lalu dengan masa depan. Lah masa depane sinten nggih? Anak-anak kula panjenengan sedaya ngoten lho, anak-anak kula panjenengan sedaya, mula siapkan generasi ingkang langkung sae. Soale ada satu saat mbah-mbahe dhewe mbiyen niku tugase kan khalifah ning donya, Nabi Adam khalifah ning donya, tugase menghubungkan kabeh ning donya niki teng Gusti Allah. Kewan niku dihubungke malih teng Allah, wong asline donya niku kan sing asli penduduk mriki lak celeng, wedhus, kucing, kirik niku asli mriki, nek menungso kan penduduk langit asline. Cuman didono kan mimpin, mula tugase menungso mimpin sedaya mawon kanthi didhawuhi Allah, walladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'a, kabeh tak gawe nggo menungso. Mula pitik ikhlas age arep kawin mang jikuk kek ngono ya ikhlas. Jambu lah kayak kentul mang jikok kayak ikhlas, tapi dia tidak bisa menghubungkan dirinya kali Allah. Mulane ajeng jenengan nggo wacakno bismillah, hubungkan sedaya sing ajeng jenengan damel neng donya niku hubungkan kali Gusti Allah, wacake bismillah supaya napa, supaya barokah ikhlas. Mulo panganan napa mawon sing wis dihubungke dohiran wa batinan kali Allah jenenge berkat barokah. Mula mbah-mbahe dhewe mbiyen sangat menghargai berkat. Eneng campur sego campur lemah jiko pakakno pitik, lemah campur jiko pakakno iwak neng blumbang. Lah sakniki berkate pakakno pitik, mula pitike luwe barokah timbang menungsane. Lha ya Allah, aja didelok dohire batine. Dohiran wa batinan, dia ikhlas terhubung kali Gusti Allah. Lah menungso ada satu saat ora iso menghubungkan dirinya malih kali Allah, yaiku pas mati. Kita enggak bisa menghubungkan diri kita dengan Allah. Sing menghubungkan sinten? Anak putune dhewe. Mbiyen jenengan cilik, sing gede-gede neng kene bapak-bapak ibuke. Akhirnya bapak-bapak ibuke kontrak entek expired, sampean sing ngubur. Terus sampean begitu bar ngubur duwe anak. Sesuk sampean dikubur kali anak-anak
anake, maka penghubung kita berikutnya harus mengerti sejarah kita agar menjadi penghubung yang baik. Nek pengajian niki apik sampean ajak ning pengajian anake. Nek yakin masjid niku apik ajak ning mas, ning masjid nek bab rame wong cah cilik isone agek rame. Jadi tenang mawon. Jeng Nabi niku Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan niku nek salat kadang Kanjeng Nabi ngerti-ngerti niku loro-lorone numpak ning pundake Kanjeng Nabi. Kadang Kanjeng Nabi sampai pindah-pindah ngeten. Ternyata napa? Ternyata sarunge niku isine putune lorunan. Tapi Kanjeng Nabi senajan pindah-pindah ngeten iki tetep usul teng Gusti Allah. Lah nek awak dhewe wis direwangi Allah. Akbar. Wong kelase dhewe ya wedhusku. Gorenganku pangan kucing. Isih lho kelas iki. Aja keduren ning nganggo awak. Mula nek awak dhewe jujur dalam beragama ala ahli sunnah wal jamaah, kula panjenengan sedaya dadi wong Islam sing jangkep, sampet sehingga Islam dados rahmatan lil alamin. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya angsal barokah, angsal nikmat saking Gusti Allah. Amma ba'du. Pun. Duh, muka dimah ngaji rampung. Duh, kalau dereng ngaji, kayak muka dimah tok niki. Mendudukkan persoalan sih. Terusannya sesuk maneh. Soalnya kalau ajeng teng larangan, teng bomerto. Walaupun dinteni kali tiang ngriko, sesuk malih. Makanya diterusakan kali kiai malih. Kalau tak ngawiti mawon muka dimah tok mawon, terusannya sesuk. Soalnya mesti dawa, dia terus gini. Duk dipernah kesik mawon lek pun pernah lagomo niku enteng. Insyaallah kula panjenengan saya muga-muga diparingi barokah umur, barokah anak, barokah keluarga, barokah donyane, barokah akhirate husnul khotimah. On ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.